Oke guys, kita jalan-jalan ke Karis ke lah. Gerebek rumah. Apa? Digerebek rumah ya kali Mbak Manu. Enggak tadi ya, demi ya Allah sih. Aku asaknya gak kasih untuk sih. Lagi, jangan buatan batan. Oh, anyes ya Allah guys. Nginep mau. Oke guys, kita jalan-jalan. Iki niki. Niki arah Manting. Arah Manting guys, Lombok guys. Ya Allah kok udan ya. Tomat-tomat iki gak dicipuk Riz. Ya Allah Riz. Ini gak dicipuk Irisnya mana Riz? Anu Mbak. Apa rusak nih? Oke. Buatan tacos. Alit-alit. Oh, nek cilik-cilik niki ya gak enak dipangan. Gak enak tapi kadang diasaki tiang-tiang. Ya ya kok gak diasaki. Iya kadem entar Riz bae. Nggih. Ya Allah harus dikederun guys. Ya main. Oh, api Ya Allah Karis jalan iki keder loh. Oke. Keder lagi Riz. Melet tua, Pok. Pewadah kok kamera. Kok iso melet. Iki nek apa-apa kan mau melet-melet nyapa Riz? Buatan apa? Kode. Oh, kode. Kak aku lagi ngomong ya Haris dhewe lho. Kode. Oke guys. Ya Allah demi. Tapi aku seneng Riz dengan alam-alam ini kita bebas. Sama tambah api tuh Mbak. Hah? Ya sama nak tambah api tuh. Apa nih? Pari-pari. Oh, iya salah ini. Tapi ini kita dari kari kayak Saris ini. Itu jone sebutannya tuh. Oh iya. Kita dari Pari guys. Kampungku guys. Kampungnya Haris. Dulu aku Mbak ya. Iya. Syukur. Salah ya. Kon kerja ra gelem ya. Jauh Cak. Alah pikiran. Enggak nyanyi kan bebas. Ya toh, ini bebas. Nek kono gak bebas. Arep golek silan-silan sek ra enek. Iya ora. Oke. Kademen Haris. Oh. Niki mantan iki kan wisata gudang oksigen. Apa? Gudang oksigen. Apa gue? Ya, namanya gudang oksigen Suwejuk. Adem. Nggih, Wadem Suwejuk. Oh, ada tapi Mboten sak jalan-jalan Haris lho guys. Peh. mundur-mundur. Kita juga ingin kok gak kena sini apa ya? Dia Pak nih ya karo. Loh, resto tuh, Mbak. Oh, di reset nih. Itu benar ya? Iya. Oke guys. Kuburan ya, Mbak, mari kita. Hah? Mantan iki kuburan. Masa? Kowe mau kok ya gak gawa anu to, Riz? Gak gawa apa iki jenenge? Gak gawa jaket. Mboten apa biasa. Dolan-dolan iki lho, guys. Oh, bang, ngono berarti nek makam iki ngene iki. Nggih, enten kali sinten ler mriku. Kanan kiri ya kuburan ya. Assalamualaikum ya dikubur. Oke, ski apa nih? Apel ya ski. Yo, kebun apel. Gudang oksigen di. Niki, mantan iki enten gudang oksigen. Kok ya enek gudang oksigen barang iki lho, guys. Ya demi ya Allah. Nek posoan ruame mriki. Nyapa? Caca nongkrong. Oh, tak kira pacaran. Tapi kota enten kampung, Pak. Oh, ngono. Kampung terpencil. Oh, Namanya ngebrong. oh ngebrong. Ngebrong. Iku lan mau dosen gede. Gonmu di sana apa? Dosen gede. Ya. Cara awan mau gak udan ae ya ntar ini Riz aku. Riz. Mare udan terus lho Riz mau. Saman dintos-tos yo. Kula mboten medal teng pundi-pundi pun ngenten jenengan. Ya ben kapok. Di ganan kedolanan mriki, Mbak. Ning kali. Ki penak Riz urip ning desa niki seneng aku Riz.
Sama yang desa lho, Pak. Iya, tapi enak gini, wisata alamnya sih oke. Ternyata mereka. Hah? Mereka mau Iku ada. Cek ada ngono lho, Riz wedi aku. Alam di boten. Kayak cecak lho, Mbak. Ya Allah, apike kembang ini lho ning mantene larang ini tuku ning kono. Patah saat itu. Ning kene gua ya, Riz ya. Ya iki lho, Riz, ngene iki melarang lho. Ning kono. Nanti aku jawab oksigen. Iki lho. Coba ya tuku iPhone nih, Riz. Ini aku sayang Mbak tas ya. Gak ki salah, Riz. Anu, 17 dah. Heeh, Weh. apa 16. Ya Allah, Riz. Iki lho, Mbak. Gudang oksigen wis kene ae gak usah Tadi nanti. pawat. Wis. Yo wis guys lho. Wis teko kene, wis ayo mulai. Itu panjang tau Ki? Hah? Untuk panjang Panjang apa? 20 menit Mbak. Oh, lebih. Gak apa-apa ki sekitar mau budidaya jeruk. Ah, dan ngeri ya. Lalan ya Mbak. Jam piro iki? Jam 5 guys. Kita pulang lagi guys. Oke. Ora tak hapus ya. Mak sesuk wong ning Surabaya. Betul liwat mriki. Hah? Liwat mriko tadi. Ya ora to. Lho guys, kebun apel guys tak didai guys. Nah ning luar negeri kan nek kebun apel. Mungkin ya nek kebun apel. Kebun apel sapa iki, Riz? Betul semerang. Peneliti yang ngebrong. Itu harus seret. Aduh, seret. Kolor ya. Ini ki jaluk sitok ra Riz. Sal monggo. Kenapa nanti kalau tak sanjang? Sanjang lo ngebrong. Gak. Jaga le dosa, Riz. Pak Bando juga ngebrong. Tiada yang lebih indah. Tiada yang lebih rindu. Riz, ngene iki apa ki demek tok ra oleh to, Riz? Mboten apa lho, sama mendet. Aja. Bersitu 3 sekawan mboten apa to, Mbak. Aja. Ki ro mateng ngene iki, Riz lho. Terus guys. Ya Allah, apik. Ngene iki lho, guys, nganone apel ki. Ini ki, lho. Sikir iki apa iki? Niku lop cabe, Mbak. Oh. Ki cabe guys tak restu. Pak, Malah kayak Mangga. pisan aku. gila apa? Ora apa-apa. Iki apa iki? Putih ya, Mbak. Tadi. Putih apa? Rizky. Enggak sedang nih, Mbak. Sana Riz. Kok gak kena gue 05 ya, Mbak nih, Rek? HP ini, Rek. Ini nyemplung ya, Mbak? Iki apa iki, Riz? Pundi? Iki. Mboten semen. Nek cabe jenengan gak ada cabe. Oke, iki mesti apa? Niku napa nggih? Tanduran mawon, kembang. Kembang sing kados jenengan niku wau. Sing manten Iki niku. apa iki? Suket nih. Kesukat. Suket. Suket teki. Foto-foto. Kudu kembang iki nek ngebungkus ngono. Suwi gak ketemu lho, banyak perubahan Mbak Manu. Aku medhen 8 kilo lho. Lho gitu. Konsumsi napa jenengan? Ratik kuru gak? Kita ratik Niki kuru. mboten enten. Napa? Tembolak. Double jin. Double jin. Keuangan jane karo wong iki, guys. Tenan no. Masa? Tapi wangel dibeli wangel suwombong. Aku teh ngarani artis iki jan artis. Aku pengen siji lho jane. Iya toh, Mbak. Mboten apa. Amit nggih, Mbak. Kudu seneni wong. Mboten apa setunggal. Emang aja dosa. Besok ae ning Surarga. Jenengan sing beto. Ayo. Jegleng Mbak. Oh, betul iki. Keceglekangan. Loh, jarang dianu, Mbak. Weh, Lho gitu. Riz. Kok tak bandel, Riz. Ya apa ya? Sampai kono-kono ya Allah. Terus guys, maghrib guys. Kata ini nanti lagi. Oke guys. Kisah wis maghrib akan balik mulai karo Haris. Jalan-jalan gini kayak otakku kayak refresh nah loh iki rasane. Temen. Pusing. Pusing mikirnya riasan. Iya, tapi saya sudah aman.
Alhamdulillah banyak rezeki. Riasan itu adalah hobi yang dibayar, Riz. Oh nggih, alhamdulillah. Nah, gitu loh. Nanti habis jeruk ini gudi. ya, nanti kita habis ini wawancara ibunya tanya-tanya ibu Aris. Tak sensori. Lapa. Mbak Ayah aku sing ngedit, Mbak. Kangen ngedit. Enggak bisa. Ini anak berapa orang gini, Riz? Nggih. Rabange Firman, Firman siapa? rencang kula. Oh. Iku kampung mungkin iki. Beda dusun. Oke guys, nanti lagi yuk. Oh gitu, elah. Kayak mbok soteng to, Riz. Ojo aku jawab. Ayo kemarin. Lo lagi mang aku mari ndeloki apaan za. Riasane Apaan za? Sarungnya. Hotel kandule. Ayo nang rumah ayo. bar keseripahan to. Heeh, Bapak. Sing di anu ku lho, Dek, di TikTok di anu ku lho, Dek. Ya. Dulur 45 pancer iki. Bu, Amit Bella. Iki wis tuwek iki mbok-mbokane. Oh, bapakane anu. Lah sampean rene mbek sapa iki? Sampai Anu. teman-teman. Ya aku sik ro iki. Tak kejuran yo. Ya alah, gak apa-apa, gak usah. Assalamualaikum. Loh, iki apa acara apa? Lho lek mari engko ngaji. Oh, meninggalnya pun dangu. Meninggalnya pun dangu. Sik ana 15 dina. Tapi ngajine sampai petang. Iya ta, bedino. Oke wes guys, engko naik guys. Setan. Foto aku Riz. Ngomong betul artis. Walah meteng rek. Duh. Panere kayak ngene. Foto kal HP kula ta. Napa HP jenengan? Iya HP-mu kok kirimno nang nggenku konto. Mboten gak ada nomor jenengan. Lho kan kok iso muni ngono. Lho Riz, ben ketok gejine kok, Dek. 1 2 3 1 2 3. Oke. Tak dongane sampean sukses Amin, terus. amin. Aduh ya Allah kok iso cinta kok iso dipengen gore kancane iki lho. Lek gede kok ngono akeh ngono. Lho, kok iso digekno teh? Ya Oh ya Allah. iso sik ngombe. Ya Allah, Riz. Lho ning hari saya urung dipangan, urung diombe. Lho tak dingin bisa, Dek. Ampun repot-repot Bu El. Repot-repot aku ada mantuk. Ki mang ngono pisang kuwi tak gawe roti. Saya tak iki. Biasa lek wong Ini cek ngene sih. wis kan mantar ulin sih, Riz. Mari ki mulai, Riz. Saya tak aku salfok iki lho. Biasanya lek wong salon iki brand ambassador iki wong liya iki tak. Wong dhewe. Ora ngono. Biyen aku sik Zaman perawananmu ya. iya iku janji perawan. Anu Mbak, mirip kali Mbak Ari nggih. Heeh. Kayak Ari persis lho. Ya awakku janji mari ndeloki sampean di YouTube di apaan za. Berarti rezeki ketemu aku ki Mang ya. Sampeyan gak tau ketemu aku. Ketemu sapa? Jenengan kan mboten nanti ketemu kula. Kenanganmu gini-gini. Oke. Kilo dunia permuanan nih lo guys, tak tanya iki lo. Iya Bu, dunia permuanan di sini bagaimana? Ya alhamdulillah. Tak dongakne sampean lancar. Amin, Lancar lah. amin, Kilo dikekne amin, amin. roti ngene iki lho, arep gak dipangan yo piye nek ngene iki gak iso diet aku. Roti pisang. Gak apa-apa wis. Aku wis mudhun pira ya 8 kilo lho. Iki lho kok gak adem sing kene wong kene Kira kayak ane adem, tertutup ki mangane dilan to. Lho. Kita adem nek prontok-prontok. Ini lek ambek percil, ambek sapa ya mengikuti terus aku iki. Alhamdulillah. Nah terus Ngene iki. Wis aku pokoknya mengikuti Mbak Manohara. Sampeyan saya semangat. Aja mikir kalah harus nom-nom. Sampeyan kecil nom. Los kita Sik itu nom jirine aku iki wis tuwek. umur pira? Aku wis 43. Dua sik nom. Ki sone jenengan? Heeh. Oh gak ketara ya. Kayak umur 17 tuh. Gimana ya pas ketemu sampean sik Bu Ella. Iki mau lo sing ngomong. Anakmu Kopi iki ya, sing ngomong. kopi ya teh. Gak wis gak tau ngeteh gak tau apa jane. Tapi nek Inggris arene digawekne tak ombe. Entah kok. Cek Mbak ambek cek rego buku iki ya. Padha dolan Ora kaya yo. kesamian. Yo ora padha. Winginan iku nang Medion ngelawat. Omahe ndek nggone pasar gede kuwi. No, kota. Ndek kota. Nek sama nak di syarat wis aku pokoknya mengikuti dek syaratan ngene-ngene aku wis mengikuti terus sampean. Tulino. Mek aku ngene, ya Allah kapan yo aku ketemu Mbak Manohara, kok saiki ketemu.
peres iki Mbak iki asli. Pokoknya tetap semangat teman-teman semua sing daerah iki niki. Manting. Tawangsari Manting. Tawangsari Manting sarep dhewe gawe. Pesen ning gone Bu Ella. pengantin Bu Ella. Catering pesanan kue. Terus rias peningset tuh, hias peningset barang komplit. Penting gak ngias bojone wong. Nek nyilih dulu gak apa-apa. Monggo niku lho. Iki sing HP ku lho. Ora roh aku ora tau ndro HP aku. Halo, lagi. sing di HP. Mari kita delokno di HP. Seru. Nah, Tapi lek di HP wonge maca ayu terus. masak ayu apa nih kira-kira masak ngene kok masak ayu. Masak elek. Wonge blowonjo, wonge mulai kerja nang puasa rapi ya mengikuti terus sampean. Roh ae aku ceritane. Ceklek. Iki wong kon wong Medion. Saradan. sarapan. Heeh. Kalau aku ki ada medion. Heeh. Medion di Makruf Di iku. kota. Di kota kok ya di gurine pasar iku. Pasar Kali kok gede. Contoh kita kayak panganan ya Allah bingung tak wetengi koyo ngono lho. Bahaya. Ayo Mbak. Ayo. Nah, ibu sego aku ibu sego kayo. Gak ibu sego ki aku kok cepet. Pokoknya aku sik semangan agak aku. Enggak mau. Monggo Pak. Monggo. Nggih. Doke dinggo. Enggak Mbak, kemana? Wis tandang. Kemana lagi mangan omah dhewe. Sekali-kali dikerjain dia Pak ya. Nah, iki mangan aku, guys. Masuk kok mangan nih. Hitung-hitung ramah sego lah tapi mangan ngenean tuh. Piye terus iki? Nanti lagi pokoknya makasih banyak. Bu, monggo Bu. Sarang-sarang mriki Bu. Ah, guys. Sudah jalan-jalan, udah raup, bersih, tidur, pulang kok tidur. Alah sak jam-jam iki Bu. Bu, jenengan legam mriki kula wawancarai sekedap mawon. Legam mriki Bu. Kau apa dulu? Apa to kiri? Pilih yang tidak baik. Ora, mriki lho Bu. Lalu kedua. Mboten ana panjenengan nggo dhuwur, kula tangkleti. Pertanyaan apakah nomor 1? Sekedap Bu, riyen napa niku jenenge? Karis niku pas teng dalem pamit jenengan apa mboten? Pamit. Tepuk Yun. Oh, pamit ta. Pamit nggih. Pamit. Pamitnya pripun? Ya tenome Mbak Manu Harang. Tokonan Mas, Sini. Gak sah. Iku di skip engko. Aja. Kowe kene wis, lungguh kene wis wae. Lungguh kene. Motoris. Lalu. Oh, gak tak nganu liyane lho iki, tak bedhek liyane lho kowe temen. Sama dia mesti lho. Lungguh kene. Anu iku wedi cariku. Loh, cuma sekali nonton. Wedi rahasiane terbongkar. Boten lho, boten aneh-aneh. Iya, hari niku tiange sae mboten ate aneh-aneh ten dalem Bu. Ten mriko. Nggih, jenengan kedah sabar. Hari saniki umure pinten Bu? 23. 23. 23 24. 22 apa 23? 23. Kan nonton piro ta Bu iki? 2001. 2001 berarti ya 24 Alpan. Ya 24 toh. 24. Lah dek ben niku kok badhe rabi mboten sias niku critane pripun? Sampeyan takoni areke kono ya apa iku? Lah nggih, lah pripun? Lah ora ngerti tambah wong arek pacaran mosok ngerti aku. Lah nggih. Lah sak wong umure lagi 22 tak kok tanggal umure lagi 23. Umur piro to kok kudu rabi kowe iki? Nanu 23 ndak ingatan. Lah 23 ki yo mangga apa jenenge mengejar cita-cita, nglompokne duit. Kula no abang kira nek muni lak ngono Lah, nggih. jarine. Ora wong ora nyelote tuwek nyelote Kalau tuwek kowe. ora nyelote enom nyelote tuwek Tuwek. kok lek wis tuwek tambah karire tambah Nggih tambah anjlok. Makane sik enom dikelompokne duwite dienggo masa depan. Nek engko wis duwe duit, wis duwe modal, kowe arep rabi kapan-kapan yo oke-oke aja nggih ta Bu. Nggih. Ngopeni anake wong soalnya ngopeni anake wong kuwi ora kur dikai mangan tok. Butuh sabun, butuh wedak, butuh skincare.
Terus engko nek urung nek duwe anak. Lho saiki yo. Lah, engko urung nek anake wis gedhe nggih to butuh ragat sekolah nggih napa mboten? Nggih. Masa arep njaluk wong tuane terus. Mboten to? Wis ora ada wong tuwa. Lah nggih, lah nek umpama Haris napa rabi terus mengke napa-napa nyuwun jenengan nek jenengan malah mumet. Wong aku iki lho, Mbak. Muni jare kate rabi ku wong areke ku urung. Aku iki lho urung ero. Lho, lah ceritane niku pripun kok pun golek dina? Wis Mas, skip. Mama Aku yo. ki tekok, Wis, aku Ma. tekok. Kok langsung golek nganu, kok langsung golek dina. Lah wong ora roh areke, ora roh apa ya wis aku ngene moh ora roh areke ya. Berarti sing nganu ki kowe, ngono kok jare nganu, jare Haris ngene. Sing ngokon bapak karo ibu kula, Mbak, kendang Samane rabi. masih ngeteno karis. Dikengken lho. Dikengken kali Bapak. Kok rabi. Yo yo wong tuwa yo isin nek wong arek lanang nggawa wong wedok yo Pak nggih. Wis. Begini, Mbak. Mboten ate. Jenenge no latar kono ku ora tau. Wedi ngoten nggih. Lho padahal aku ki ya ora apa-apa lek anak seneng aku ya seneng. Iya nggih. Masa wong anak seneng wong tuwek kate mencak-mencak Nah. lah gak umum Siti Nurbaya biyen. Lah niku tenggen kula niku mboten nate tilem nek dalu Bu. Lho arek iki masih ndak marah tau turu. Nggih, jam 1, jam 2 niku dereng tilem nek dhuwur kok klothek-klothek kaya apa. Nyapa res turu dereng. Sampeyan ku lek turu jam 1 jam 2. Tapi isuk pun tangi. Lho ku isuk tangi. Bendek omah nggih ngoten niku. Kulino Ku Mbak, isuk kula mboten saged tuangi. bangkang mboten Kadang saged. pan mulai tanggapan jam piro ngono jam 2 jam 3 no masih ape-apean mbek kancane sik bel-belan. Engko mari ngono isuk ya wis tangi lho. Ya apa lek turu aku. Kan paling mlebu kene wong aku iki melek ae. Malingnya maling ngoprol di pupu. Paling otak kon ngancing lawang iki lho. Terus apa niku jenenge mboten saged tilem, gak iso turu Mbak kula, mboten saged tilem. Lah nyapa ndek masalah to? Nggih ngoten. Kula tangleti. Rasane lho paling. Nah, ngeten lho. Mama skip. Terus menengok. Mama jangan Kamu bicara. di sini. Lah iya, makanya kan nama beda masalah ngoten. Loh, masalah apa iki ya? Entah wong akeh lho, Ma. Masalah apa iki? Masalah kerja apa? Ya wis selesaino masalah musik mulai. Ku ngene aku ngono. Terus tiba gak kerasan ning kono. Gak kerasan terus kowe. Kerasan, Mbak, kerasan ngoten peres niki. Ini kan pinter peres. Kerasan. Terus. Tep yo, Mbak. Jare penak ndek kono ya kerasan. Nang jenengan oleh makmi ya Allah sih Lho, jajan. nek perkara panganan iki perkara Nggih. ngene perkara mriki los, tapi gak kerasane mergane tem mriki mboten gadah pacar. Nek tem mriki kan pacaran terus. Halah wis pacaran ora tau tuh arek wedok mlebu ora tau. Lho, Mama nek lanang-lanang anu, nek lanang Lah nek luwana. Oh, ya niku. Astaga, Mbak. Mbak pikirane karo ngono-ngono. Lho, oh gak mas iki ya terusne apa ki senenge pun mboten pacaran sakniki, dek dolan mawon. Ngentekne dhuwit Skip Mas. niku. Skip Mas. Itu tidak baik iki, Niku Mas. ngentekne dhuwit ngene iku. Ngono kuwi dirungokne. Aku sampai sepeda motorku di ada iki, Mbak. Lho, sing anu kan didol. Tak dol, R15 tak dol ya, Mas. Fixin tak dol, tapi tak dol pedalan. Kabeh didoli kabeh. Piksene didol anune wis ene didol lah. Tiga dolan ae. Kan wis entek-entekno kono. Ora, aku ora tau dolan nang duit ya, Mayo. Tenan lho iki aku sampe nabung pengin menekne omah. Lah lha apa sapi kok omahe dibenakno? Kayak rencananya kan pengen damel ten Oh, Joko. teras. Semono utangi kok piye? Lho ora apa-apa, kerja di nggonku tak utangi. Oh, gak wis aku mau Lho, gak kasbon-kasbonan wedi aku udah Lho. utang-utangan. tak apa-apa. Kasbon ta. Ora kudu tau wis dikon kasbon Mas. Aku dikon balik lan ngarep lho, Mas. Minta kowe aku gelem Mas. Aku itu sebenarnya nek Anjen arek jeneng gak tau turu ngono kuncene. nggih, nek nganu, kula niku seneng nganu Haris niku soalnya gak leren ngongkon, Bu. Nyambut gawe diwarai ngene wis ngerti, gak leren ngongkon. Ngoten. Wis terserah arek iku wis. Nggih, nek aku ki seneng ngono. Tapi Haris ki ya wis lah wis ben dek kene senengane kan huru-hara ngono to. Senengane dolan rono. Nek di Madiun kan isine kur meneng ngono nek gak nyote turu kada iku. Anu sapa Karena namanya? hiburan liyane.
Sapa Mas sing Mas Trio. Iya. Heeh. Trio. Rio, pripun? Senengane lak dolen mbek Trio iku. Nggih. Mangane nang kono ki aduh aku ngono. Aku mosok kowe umur apa 23 arep rabi ris aku tak ning ngoten ki ya. Dipikir sik engko nek getun aku lho ngoten. Wong umur 23 ki sik seneng-senenge dolen. Bahaya sik seneng ngluyur. Nggih, sik seneng ngluyur. Arek masih umur pira ya Mas Beko iki? Mas Beko pinten Mas? Padha. Lho kita. Heeh. 2001 Mas. 2000. 2000 tahun. Kowe kon ya. Kece Mas Beko. Sing seneng ngluyure lek ya. Nggih, seneng dolen. Omongane angel. Seneng onjel. Aja arek umur sakno ku jadi seneng ulin. Nggih, rencange nggih ngoten. Saiki kumat mancing wis. Bir gak leren-leren nek mancing. Niki angel mancing. Hmm. Mancing mek ngombe sing angel niki. Mancing wedokan wis gak. Mancing lanangan. Mbak Manu. Iki kan arek-arek kanca-kancane sih. Menggiring opini tidak baik ya guys. Itu jangan didengarkan ya guys. Lho bapak ini ki nganu. Sing katene duwe kaya adik. Saudara oh, adik jenengan. Adik. Anu katene selametan meng sing adikne sing meng ndiloki tanggalan docak. Hari iki lak. Nanggap napa, Bu? Pak. Mas, mboten nanggap napa-napa. Aduh. Pingenane ku bingung golek. Campur sari manohara mawon. Langsung ruame semuanya. Padet parkiran. Dapat modale. 15 juta mawon pon dugi mriki. Ruang ngono ya Mbak anu. Nggih 15 juta campur sari manohara. Dandani wong loro iki. Lah, rias ngoten pinten nih, Mbak? Pingenane diceluk Nggih. Mbak. Lemah. Lah rias ngoten pinten nih Mbak Manu? Hah? Nek karo keluarga kene gampang. Bisa diatur ya ta? Jangan apa. Bisa diatur perkara harga gampang. Sak-sake. Lah ya Ru, pingenane sik bingung ya Ru. Ru oleh wong iki kate rene ya. Wingi aku jane kok. Yo tonggo. Tangga mboten penak. Mboten Bisa apa. jane nggih mboten napa-napa jane. Nggih. Tapi wis kadung ngomong. Nggih, mboten napa-napa. Kadung campur biodo paling kok. Nggih, Desember nggih kathah. Padet e. Waduh. Anu. Nggih, mboten patek-padet nemen cuma nggih wonten. Bulan 10 wis. Bulan 10 sudah tutup buku dek ben bulan. Mau ngantek merem-merem atau ngantek ngantuk-ngantuk. Kapan jam 3 wis beruang. Jam 1. Jam 1 pun nyandak. Lah ngono biasa tangi nang jam 1 bengi berangkat ya iso ae. Biasa, nggih. Mboten niku nek Tangine. tangine Tunggu dhuwur. pun biasa. Ngono nek tangine awan-awan ngerti kok nek pas longgar. Ya iso ae tangi berangkat Nggih. bengi ta. Padahal tangine yo Nggih ngoten Biasa. mawon kula badhe mantuk. anak siang. Lah pripun pun dalu sabar nggih ngopeni harus niki sabar. Larene nggih ngoten iki. Ya. Di pasar aku lho kan wis ana Nggih. Mbak Manggu. Nggih sabar nggih ngoten iki. Sifate harus niku bih jenengan kowe kula WA. Harus opti wae. Lah apa aku lho wong meneng lho. Oh iya, harus niku menengan nek teng dalem, nek teng jaba bae yo. Ono-ono. Tidak. Ini anu ya. Gak guys. bisa berkutik. Tidak padat ini. Ayo, mulai. Mas enggak foto sama. Ayo. Foto memang Beko wis Foto Mbak Anang enggak foto karo Mbak Manu. Hah? Ayo. An. Ayo foto. Foto ae. Wong ndek kene. Ayo guys. Sono bae sik. Makasih sudah menonton ya guys. Dadah. Mbak, boten, Mbak. Iya, kok nginep kayak gak mulai-mulai. Kula titip karis nggih, Mbak. Iya iki bulan apa kok bali ora. Hah? Peres. Ya temenan. Peres. Temenan. Monggo matur riyen nggih, Bu. Nanti ngadakan nggih. Nggih. Mbak, makasih nggih. Mbak, monggo. Monggo, Pak. Ora wani apa enggak ada. Bu, Kok monggo. awan ngene ya. Oke. Yang saya. Dolanan sama Cik. Nggih, Pak, matur nuwun Mas. Mau dikon dikon yang mediun kok. Juga kerasan nek kono rakyat. Nek silanan kok. Ngawur lho, ngawur.
Ngawur, ngawur. Ayo. Wortele gak diundang. Loh. Lah napa ta puniki kok repot-repot. Wong kula mboten nyukani napa-napa kok malah Walah nggih. Sami-sami. Mbak matur nuwun, Mbak. Sami-sami. Mas matur nuwun, Mas. Iya. Ngapunten sen matur Tekan nuwun. wis guys, wae. Terus bantuan nggih, Bu. Kula matur suwun. Nggih. Sampeyan teko kene iki wis biyen wis Jak lagi wis apa iki wis. Mangga. Oke, pateni. Oke guys, makasih sudah menonton. Dadah.